mikir buat ini. Ayo oke. Urung tahu aku. Ono demite. Ora yo kewan iki ya jenenge. Palingan ula kuwi ta sing tambake. Demit ngono wis karuan to. Nek bahaya kan terus kewan to. Kewan kaya ula. Gede ama ula. Nek ketrek barangnya mbuh ana mburan nek bengi. Ini jarang ini ono. Ya kudune nek kita kudu segala-galanya ono panganan. Ono timun ono. Ngono kuwi. Ono ora ono. Amangan opo to? Paling yo Yo, timpul.